Mangga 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 mangga. Nyu cahaya muda. Pak Joko Sabaruni nggih Bapak. Bung Karti, Pak Sahuri, selamat berbahagia.
Arab turutan berisi tak pikir rondo telas pinggir dalan dadi rondo dadi manten sebasar kok wis bagatan aku kerja semoro dono atiku sing mbok mikir apa mikir kowe ora rumangsa banjur ndonga dulur-dulur Madiun Ngawi panjang umur sehat banyak rezeki amin amin ya Allah matur sembah nuwun Ibu Eci Matur sembah nuwun, terima kasih. Terima kasih Bapakku. Nggih, berkah barokah. Ibu makasih nggih. monggo Pak Joko Aduh aduh pipiku dicium Pak Joko. Aduh aduh bibirku disentuh Pak Joko. Mas Joko ya Mas Joko ya membara cintaku membara rinduku. Pak Joko. Enak
Mas, coba ditanyain Pak Joko gimana perasaannya habis ditauin sama penyanyi? Ya ampun Pak Joko. Pak Joko seneng. Iya. Tapi ibu Bu lho, Joko. lho, ibu tangannya lho. Iki kok mburi Mas kamu dijawe-jawe iki ya Pakmu. Nakal iki. Nakal. Ngono. Coba aku mau weruh lho tangane buene mburi kula karo nyiweli ngene ya. Coba ditanya Pak Joko. Pak Joko semalam mimpi apa Pak Joko? Mimpinya jadwal rembulan. Tenan ta? Iki rembulan iki matahari. Pak Joko, Bu Joko seneng tak tapi cucunya Mbahku. Pak Joko kok kayak Pak Haji ya? Iya. Haji sapa? Pak Haji. neng pinggir bengawan waya sore ana saya kelingan kawan-kawan semenjak gawe sedih Pawan Mas, mana Pawan Mas? Pawan Mas yang sini. Dede Rizka, Iya sayang. Dek Tejo. Ya sayangku. Habis ini langsung keluarga besar Pawan Mas. Ya. Lagunya apa? Seperti lagunya koplo. Ya. Pawon Mas itu apa Pak Nok? Paguyuban Wonogiri. Apa? Manunggal. Manunggal Setyo. Setyo. Paguyuban Wonogiri Manunggal Setyo. Lagunya ada lagu baru Apal Pak no Gino. aku. Lagu Belum baru aku. tahu lagunya? Diketuai oleh Pak Agus. Oh, Pak Agus. Lagunya apa? Pe apa? Pe apa? Loh, tenan kuwi enek lagu. Siap Dek, habis ini nyanyi ya. Adik siapa namanya? Pe apa? Pian Kahya, iya. Mempesona ngono. Neng pinggire Kawan, bengawan. Sesek pales. Lihat tengah jauh Dik. Nek kok Ayo, Dek. mangkone to. Yo Pawan Mas yo. Pak Agus, monggo Pak Agus. Neng pinggire bengawan waya sore ana saya kelingan Ya iyo ya iyo. kawan-kawan kesemu cahayu gawe sedih atiku. Terima kasih. Ini
tresnani rena wangi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung seliramu pepujane ngati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku rena bisa sok kapan balimu wakino suci seliramu sing tak tresno duwe wong liya masa aku wis kebacut tresno nanging atiku ci kok digawe lara kok sakjake curhat ta Wagino ya ora to Ji wi lagune kok ya curhat ngono kan lho ya ki kan aku ingsun Ingsun, piye? itu ciptaan dari Mas Gali heeh ngono kuwi curhat tentang dirimu iya ngaku ta. dirimu juga toh eh dirimu juga toh Nah, iya. alah iya toh Hus meneng wae heeh iki do nyandi to Mas ambo Pak Joko lagi mau oleh Pak Joko pecel nggih Monggo. bakso Wonogiri terkenal baksone lho iya nenek kowe terkenal apa nih Oh, jamuku Pak No jamu apa eh liku cengsui pesen dek nggo Didik iya nah kuwi anu nasabah Mas apa Neng opo sliramu tega tinggal aku sesane kalau bapak kalau kaya tanpa gunung atiku Gustiku nyuwun ngapura cahaya muda campur terus gawe dek seliramu sing tak tresnani rena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung seliramu pujane ngati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku rina wengi tansah nunggu arep Wagino sok kapan balimu seliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara dalam matur Bu Haja Sukamti lagune napa Bu Haja Sukamti
Sekedar Pak Wagino. Ya, rene Dek ya. Nggih. Sesama Wonogiri. Nggih. Wonogiri pundi, Mas? Bu Haji Sukamti lagune napa niki? Baji napa lagunipun? Saiki lagu napa? Oh ngikut Oh, mawon. nderekke mawon. Oh nggih, Pak Haji. Oh, nanti nggih, malam. nanti malam saja. Oke, siap. Matur sembah nuwun. Pianten Oh Wonogiri Nyidam ki Sari, alus-alus oke. ya, Mas. Niki Nyidam Sari Duo Ganas. Nggih. Didi Rizka bablas ke Nyidam Sari, brot. Heeh. Ploh kemploh. Aja ngono Pak Wagino. Ora Nyidam oleh. Sari. Ora pareng ngono. Ayah Damin. Oh, ayah Damin to. Iya, Oh. Nek sing mburi? gembrot. Kae to, gali gandok. Oh iya. Tuh. Nek sing kae? Ndi? Kae lho. Ayah Damin to. Oh, tuh sisine. Gembrot to. Utuh sisine meneh. Neng ngopo sliramu tega? Neng apa sliramu tega? Tega aku kaya tanpa guna. Atiku Gustiku. Gustiku nyuwun ngapura. Yo Duo Ganas Indonesia. Umpama sliramu sekar melati, aku kobami Sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kan bakal mati. Bapak, ketinggalan mboten gambarnya menika? Kelihatan ya gambarnya nggih Pak nggih? Nggih, disimpen di HP untuk apa Pak menika Pak? Oh dokumentasi. Deriska, sing ngertake Pak Haji Sahuri. Pak Haji Sari. Sahuri. Nggih, ingkang kagungan dalem Pak Haji. Nggih. Pak Haji nggih. Ibu. Bu Haji Sukamti. Ya Allah, Pak Haji bagus, Bu Haji yang ayu ya toh Pak Nok, nyanyo, salsel. Iki ceritane nganu. Bakso prasmanan digawe. Oh ini bapaknya juragan bakso. Bakso prasmanan di Gunung Putrinya. Bakso prasmanan. Cabangnya ada beberapa. Oh nanti kita boleh cobain ya Pak ya baksonya ya. Pak Nok sudah beberapa kali. Aku belum. Bodoh amat. Pak Nok kalau gratisan begitu. Semi. Coba kalau beli nggak bakalan. Mane mandik.
Cece. Matur sembah nuwun Bapak, terima kasih Bapak. Nggih. Juga Nas. Yuk, 3 lagu menjelang ibadah salat maghrib. Mbak Siti, mangga Mbak Siti. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu tok pujanku ati susah mong kangen seleramu. Rino wengi tak ati-ati, ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nabati. Re
Merapat. juragan. Monggo Pak juragan merapat monggo. Juragan merapat monggo juragan. Asik. Alhamdulillah. Ini DP yo Pak. Deriska. Iki jarine Bos Yudi bengi malah nanti kira ketok ki. Bos siapa Pak No? Yudi. Ya. Bos Panggilan? Yudi. Panggilan buat Bos Yudi. Heeh. Bos Kencong. Sepisan ketemu bablas manis aneh kono kae Ning ngendi Pak No? kawan-kawan dek artiane tak laleke Rizka wee sapa muga-muga Gusti tansah ngaparno dadi tombo usah dalah raas moro Dek iki bablaske loro asmara manis Permintaan siapa Pak No? nggih Bude, Ibu, Bude. nggih.